Ya Allah, ya Allah. Ayo Mas yo. Tuwek ora aturan. Alah lele. Mikir lo mikir. Lah apa kowe nesunan lo. Wis ra ditabuh ijik melok metu. Kadar tabuhan mesem iran mono lho. Ora iran lho. Ora sa metu nek ra ditabuhi. Kadar walang kekek ya jek nek walang bakaran. Tuh. Maksudnya gedenge walang kekek. Iya iya sing arane dang goreng sapa? Iki tuwek kan janir. Ya tuwek ra lek ditebasno. Aduh dah ya Allah Gusti. Cangkem mboge poli terus. Kowe iki nek dikandani yo aja ngeyel kok. Basi mbok kandani masamu. Bayi sakmono ra ngentekno pentil lho. Astagfirullahalazim. Ya lambemu ombu kok. Enak lambene ciut yo. Cicit. Lah nek aku gedhe tuwa ombo. Mik merasa cicit wae. Piye? Kere. Ngene lho, Gong. Iya. Jenenge wong iku kudu ngerti karo kahanan. Kahanane. Nek pancene kowe metu ra ditabuhi berarti nek perkara. Perkarane apa? Oh, kadar ya godho tuwek-tuwek dur mikir. Mikir lho kadar aku bancaan cilik-cilikan dur tak undang nek. Nganggo ingkung. Ora. Bancaan apa to? Kira bancaan jenang piring patang abang wirik ora tak undang nek do nesu. Bantaan apa? Jenang piring patang abang. Kuwi jenenge kuali. Lah nek kuali nek jenenge gak utah. Lu maksudnya teng kuali tembungmu lho. Tembungmu kuali jenenge nang. Lah sing bener apa? Jenang abang patang piring. Anakmu mbok warai wong sing bacaan bojoku rek sing marai. Lho dhisik ya Allah Gusti, Gusti. Oh, aku bingung ada dhewe. Rasane kowe ngantek mumet aku. Aku dhewe yang ngelu. Duh, kudune sing ngelung ki aku. Aku iya. Aku iya. Asem. Rupamu elek ngeyel. Ya. Enak bagus ngono ya memper. Kaya aku ngene iki lho. Ya. Cilik bagus. Lah lah. Bocah kaya pil kabir. Bagus. Wong ki mbok yo mikir kahanan kuwi. Lecen kowe le. Lah kowe upama ditum godhong pelem ora merakapi kok. Alah, ya perkara kowe meri karo aku kok kowe ngeyel. Ora ngeyel. Lah delokno raimu ya rai koyo baskom ngono kok. Ora sah sunan kowe. Iya. Ngene lho, kok. Nek pancen kowe pinter. Pinter. Walang kekek ditanjakno. Hah. Walang kekek. Walang kekek. Iya, manut. Walang kekek menclok ning tembok. Mabur maneh. Terus ilang. Ilang nanti. Ya Allah Gusti, Gusti. Kok sekok walange nanti mau. Maksudnya mabur maneh menclok ning pari. Kuwi ora menclok delmu nanti mau. Ya goleki. Lah lapor aku golek walang. Lah nek ora krimo goleki lho apa? Maksudnya walang kekek mencloke ning pari. Oh, apa walang kekek senenge nang pari. Ha, katon parane ngono. Iya. Walang kekek mencloke ning pari. Ngono ya. Ayo kowe nek wong Islam kudu pinter kawitane. Kawitane dil yuk maca bismillah. Nah ngono ya to. Kaping pindhone alhamdulillah ping telu muji syukur nyang Gusti Allah ing tembene entuk barokah. Amin. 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 Dongakno wong kuwi termasuk ganjarane gedhe. Katan aku. Iya. Iki rendang apa ketiga? Goblok. Hah? Iki wayahe tiga sing aranane rendang sapa? Aku arep melok tenang lho, terus. Lah nek takon rendang apa tiga? Aku ra tekok ngos do ngos. Lah. Awas kok sawene. Mbok kapakno. Tak tutupi. Ben gene. Ben gak ketok. Ora ketok dhuwur ngisor kaya kendel lho. Ngisini sini. Sing sisine kowe. Ya. Iki rendeng apa ketiga nandur jarak kok ning ora-ora sami sugeng rawuh paduka monggo pinarak aja tangan kiwa tangan tengen
cahe ora denger kiwa. Lah ngepasno kuwi. Monggo pinarak ingkang sekeca. Monggo pinarak sing sekeca. Wis, ketoke rapi nu. Monggo pinarak ingkang aja tangan kiwa. Aku wis nggo wong goblok kowe malah gendeng dhewe. Monggo pinarak yo. Monggo pinarak ingkang sekeca. Lapor ya buat atung-atung ni. Lapor yang atung ni. Mawar moga pinara sini tu kebuki wang yang kalah. Kalau kebuki lapor. Jempolane titok nak joki wang. Monggo pinara. Monggo. Joki wang. Monggo pinara. Monggo pinara. Di. Di. Buta takon pinara ni loh. Gak ngomong kamu ni. Lha yo ndi jempolane ditokon denger tengen apa ora to lele. Sik njal to lele. Engko sik go. Acul kan senang kok. Jabang bayi jempole tanganmu kiting jempole asem. Aduh. Ayah jempolane angkrem gak iso. Aduh lah. Mong. Oh. Jempolane es denger tengen pora to. Tiker. Tak wacul sih sampe sini-sini aku. Jempolamu angrem jempole. Nyun sewu Pak jempolane. Ya ora apa-apa. Aku mbok nyek lho ora masalah. Ngono rek aku bagus to lele. Jempole tanganmu kiting. Gak boleh lar-lar gak popo aku nih, laki ini aku udah tercimut. Astagfirullahaladzim. Ya sabar nih. Sabar. Innaloha ma'asobiri. Artinya wong sabar kasihane Gusti ya Allah. Bari ngono sabar ya Allah. Sabar. Jane wong-wong ora ngerti ini malah mbok duduh-duduh. Sapa duduhno? Sabar. Asem. Ya atine nang kene mosok pokoke ngene sabar Mas. Asem. Setan kula niki. Jeneng sawu Pak wong kiwa kersane wong tangane sing tengen kiting. Aja nesu, aja nesu. Monggo. Jempol. Kok biaji ngklong ta iki asine. Driji dimut wedhus kecokot mati potol. Lah, dimut wedhus lah. Saking nek melasno bocah cacingen kiting. Wis nyare cacing rek kiting lho. Ngene elek-elek le mbok nyai gak popo. Iya. Rabi ku sing telu le. Ya. Macem-macem kowe. Hele. Rabi ping telu elek-elek ngene iki le. Rabi rek ping telu yo. Lho, lah ngene, ora to wong bojoku sing loro mati. Lho kok iso mati? Mati ora iso mati kersane Gusti kok. Lah maksude matine gejala saka apa? Matine pertama sing bojoku pertama, iku matine ketabrak pitik. Ngono. Lho. Ana manusa tabrak pitik mati. Lho pitike nu pak truk. Lho. Oh, mujurenge ditabrak truk. Nah, tabrak truk. Eneng pitike. Oh, mumut pitik. Ya mati. Mati. Sing kedua. Sing kedua ndine ora napas. Napas. Wah, aku anggere teko lunga tak tilih piye, Dik? Napase aja anjek apa wis mari. Hei, ngono anggere teko lunga. Kaya nggo harmonika ya. Heeh, anggere teko lunga tak tilih iki. Eh, lho ora mati-mati tak teket sing sane. Lah ya Allah Gusti. Ngawur. Weo mentolo menore. Lah mati puluhan tahun ora mati-mati. Ya perkara napasen ya. Ya sing terakhir iki alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo jenenge aku wong apa ngopo jenenge bojo sing tanggung jawab. Ning jelalah bojoku ki materialistis. Kok iso materialistis? Motor duiten. Lho nak umume wong edok di sana sini kuwi nak perkara duit kekurangan kuwi anu maido karo wong lanang wajar. Materialistis. Materialistis karepe sing penting bojoku ayu. Ya. Lah timbang kowe wis rupa elek di nang mah bojone yo ngene. Asem. Ngisini-sini dodono wong sak desa kene. Lho arep ngomong bojone kok bingung. Desa bingung lha apa? Ora bingung piye? Oh jeneng manusia itu punya cara. Carane kon piye neh? Ya carane ya iso. Wong kowe rupamu wis ngene kok. Lho nang mah bojone melok ngene. Lah ora iso ngrubah keturunan kok. Lah kowe arep ngomong bojomu gepok karo Gusti. Nanten plastik resep, Bu. Gua gedah panganan. Gak tak gedah cangkemku lho. Wong ngamuk.
monggo pinarak iwo karepe. Maksudnya butai ono lho gong. Iya. Monggo pinarak ingkang sekecok ibang ini gong nesu. Iya ya. Monggo pinarak bu. Kene desa ndi? Desa pundi, Mas? Sampang. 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 Ya, Sampang. Wong sak Sampang aku pancen percaya. Kudu percaya. Ora kendhat gone nuwun sing kuwasa. Rina wengi kitab Quran sing diwaca. Besok nak mati insya Allah munggah suwarga. Amin ya Allah. Amin, elek tanganmu, elek tanganmu, elek. Amin. Aku melok dongakno setan ta iki. Wis ora tak amin ora lah, ora butuh. Amin salah, ora amin salah. Alah lele. Ana keong kok sepeda montoran. Ra umum. Duwe iki opo ta piye ta iki? Ana kiyong nek sepeda montoran, wong sing menungso kowe numpak sepeda montor ora iso. Ya aja ngono, Anggong. Teknologi canggih zaman sekarang numpak motor kok gak iso. Nek rek kon iso piye? Kowe ngerti sepeda montor, sisih rem, sisih gas. Lah nek tanganmu ngono entuk mung ngegas piye njajal? Entuk mung Lho ki mung iso tekan aku meneh lho. Barang ayo numpak sepeda ra karepe. Monggo. Keong sepeda motor. Ana keong kok sepeda montoran. Ana kodhok baris gerak jalan. Bojone uang aja tijak semayan. Kepergok bojone bingung lae jawaban. Ya mesti ewa ape ngomong, Del. Kepergok kok bingung ngomongane lho. Ayo. Wong Sampang tak kondong hati-hati. Mergo wong urip besok bakal mati. Wis jatah. Ijek ning donya di adus disolati. Bareng teko kubur dicepit yo ngatemi. Aduh lah. Tekan kubur cepet yo ngatemi njeng ora. Nek tekan kubur lho. Nek tekan kubur dicepit bumi. Oh bumi. Ora yo ngatemi setan. Oh, saiki tak takon nak dicepit bumi karo dicepit yo ngatepi nak ndi? Enak yo ngatepi. Lah iya deh, malah aku melok. Lah aku mbok tawani yo. Iya iya iya. Ngamu lho. Eh jenenge menungso ngene lho. Monggo pinarak. Gak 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 gak. Aku niki jane kelah karo batinmu. Batlah apa? Mula kowe nak duwe awak itu ya mula gering mergo ya cilik ora iso kekurangan pangan wis ngandel aku. Mergo wong urip ning donya endi jamu kuwi ora iso nyambut gawe apa-apa. Sakliyane ngene iki? Gak iso. Sakliyane ndagel gak iso. Gak iso, lah budayamu apa? Kowe aja nyek marang kahanan. Kahanane. Gusti Allah ikun payakun sapa wong sing ra iso iso dadi iso teh wae. Lah masa? Aku menungso ijek gegereje komplit ora iso lho. Iya. Aku ya nek ning kampungku. Heeh. Perekonomian aku lancar. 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 Budayamu ning nggon apa? Pertanian. Pertanian. Lah ngopo terus wong tani? Ya Allah Gusti, umume wong tani ki apa to? Usum ngedos. Melok ngedos. Usum macul. Melok macul. Ora ketang kucut-kucut. Heeh. Iya nak usum ngedos karo usum macul. Usume. Lah nak wayahe rendeng nek usum Daud ngene piye entuk mendi ya? Untuk Daud piye? Kowe malah ngilem Daud kok setan. Lho lah maksudnya kan Daud kan pegawean terpenting. Ya penting ya tak jagono le. Kan Daud lapo omonganmu lho. Eh supaya ora Daud, wayahe barpari ketiga ne ulur kacang PB lamun jemput iki. Kenyon trimo tenan. Apa ya? Nenglah gak masalah le. Rimo. Neng saya elek-elek kowe jek pinter aku. Mosok ri pinter. Ngomong ngamu. Lah kowe iki lho klungomu karo Semarang e jago Semarang. Lah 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 lah. Lah kowe ning ndi? Lho kene elek-elek le. Tahu aku teran. Ning ndi? Nang gone Arab Saudi. Wah. Lho macam-macam le. Ning kono budaya apa? Aku nang kono begawe sembarang dhewe. Heeh. Wah sing penting aku cita-citaku iso kelakon. Iso kelakon. Aku nang gone Arab Saudi pirang tahun masam? Pirang tahun? 5 tahun ra cepet-cepete. Tenang po. 5 tahun. Piro? 5 tahun. Lho piye? Ora 4 tahun kowe.
patang tahun ning kono kowe. 5. Papat. Ya Allah Gusti sing nang kono aku ngeyel. Iya ya. 5 tahun. Hitung gong ora papat. Oh, super kejebak. Lali aku. 5 tahun, Pak. 5 tahun le omong aku. Iya iya iya. Iyalah nang kono aku kelakon. Kelakon. Kelakon nang kono cita-citaku komah iki ndelalah kesampaian. Sok kapan aku tekan kono iso ndelok anake gajah. Tenan kelakon. Ning kono anak gajah akeh. Lho, anak kowe ya keturutan ndelok anak gajah ki mau. Tenan kelakon nang Arab Saudi suwe aku ndelalah nang kebun binatang. Wonge persis kaya kowe kabeh niku. Lah ya Allah Gusti, nek terus kaya aku. Kan kaya kethek kowe. Iya. Lha ndelalah tenan. Aku mlebu bleng nang gone apa jenenge pergajaan. Aku ngelus-ngelus. Ora aku ndelok anak gajah apa-apa gawe lepet ku mau. Lah nek gawe lepet lha apa? Lah nek nganggo bleng barang. Aku ora arep mlebu. Mlebu bleng. Oh, kok nggo blengnya apa gawe lepet po? Maksudnya mlebu blusuk iki lho, Mbok. Oh, blusuk. Lelah tenan. Aku ngelus-ngelus anak gajah ngene. Tak ngelus-ngelus jlut-jlut saking senengku, Mbok. Lah mbok berontak. Oh, aku dikejar, Mbok ya. Nesung, Mbok. Nesung, Mbok. Wah, aku mlayu ngecoret aku, Mbok. Wah, aku mintik-mintik sik digoleki Mbok ngene. Wah, iki piye carane? Mbok e ora ngamuk karo aku. Nak otak berpikir, tangan bergerak. Heeh. Ana lho, klambi tak copoti. Grip ya. Terus kowatok tak copoti grip ya. Daleman tak copoti grip ya. Grip ya. Aku terus mlaku karo kayak. Terus senggoe nggih anake gajah. Lah terus gajah rak ditelale. Aku mlaku karo kayak ngene. Lihat kowe koler-koler. Iya ya nang telalene. Ngono ngono ditelale. Lah aku dadi mboke gajah ya ora ngandel ana gajah telale lendek. Yo ora guna sepenting ra kuat diamuk mbok gajah. Oh, aksimu yo pinter. Tenan. Iya iya. Aksimu pinter. Rampung aku mulih ning Indonesia. Indonesia. Biarin teko Semarang, tekan bandara wae ora kudu pipis. Pipis. Oh, aku arep masuk nang gone kamar mandi ndelalah sing priyayi wis tutup. Tutup. Mergo sene isine. Khusus pria tutup. Tusuk, khusus sing ijek kosong khusus wanita. Aku masuk bleng. Oh, salah kowe. Mapun salah. Sengeni penjagane. Lah kono sing khusus wanita kok. Ora iso. Aku masuk bleng terus sengeni karo petugas e. Mas. Khusus wanita, Mas. Kowe ngopo wong lanang kok nang kono? Mas, ini juga khusus wanita. Sing ora khusus wanita iki gak kono. Sing ndi? Ngawur kok. Ana rek iki khusus wanita. Nah iya khusus wanita, lagi yang khusus wanita. Iya iya. Wong aku, wis sepeteng gak berpengalaman. Berpengalamane? Iki nganu, Gong. Heeh. Karo ndongake. Bapak sing kagungan kersa, ujube apa ki? Mengku kajat nikahke putra, buka krama ingkang putra, pun jenengane bapak. Mbah sapa? Jo, heeh. Bapak Kasmijo. Kasmijo. Dadi bapak Kasmijo iki mau Kasmejo apa sem? Kasmejo iki piye tonggong? Kene sing muni ya Bu, Kasmejo ta. Hah? Yes, manut. Ya Pak Jo, Bapak Jo sak pamane kang putra diwujudake nikahke putra. Ya tedonga awake dhewe muga-muga si pengantin sak keloron. Amin. Tansah atut runtut marang sing kakung. Amin. Ya muga apa ki dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Semoga Pak Jo le sak bubare mengku kajat. Amin. Ya tansah langgeng lancar le golek sandang pangan, diwenehi tambah apa ki umur panjang. Amin. Diwenehi rezeki sing malimpah ruah saka ngersa dalem mawa saka melok dongake. Mergo ngene, Gong. Wong urip rumah tangga sing lagi anyaran. Anyaran. Insyaallah iso dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Heeh. Kuwi nek iso nglakoni 5 perkara. Maksudnya 5 perkara. Nah, 5 perkara iki diawiti saka jentik, jentik manis, panunggul, panuting, jempol. Kok iso artine apa nih? Ono macem-macem. Sing diitung awet apa? Saka jentik. Sing diarani jentik. Jentik. Heeh. Jentik iki wong wedok kudu gelem otak-atik. Otak-atik. Jebul otak-atik kudu gelem diutik-utik. Wajah porno sik kowe. Ono rek gelem diutik. Jadi aku emang buang tuh angger pikiran yang ngeres lah ngeniki. Maksudnya diotak ate. Seng jenenge diotak ate. Upo mau tiga ekor seng lanang kira kira 50.000. 50.000. 50.000. 50.000 toh. Seng 20.000 go ekonomi seng 30.000 disimpan. Simpan. Diotak ate pikirannya supaya nanti bisa munda. Munda. Tukok no pitik. Pitik. Pitik wedo. Pitik wedo. Cono neng ratan itu tumpangi tanggane. Ditumpangi. Ditumpangi pitik tanggane. Oh, mulai dadi ndok. Dadi ndok. Akeh-akeh. Akeh-akeh. Dingremi. Dingremi. Manak netes. Netes. Dol meneh to
tukokno wedhus. Wedhus? Wedhus wedhus wedok. Sampai nek kowe tuku wedhus wedok ra dilanangan ora usah kuwatir. Ra mboten usah kuwatir, Mbak. Iki lho lanangane wedhus. Lah. Maksudnya wedhus e kosot iso manak ngono kok. Oh, ayak mbokmu kae kosot yo entuk kowe. Lho Mbak, aku tau kewan apa ya? Mana kakak-kakak dol meneh. Dol meneh. Tukono sapi, sapi-sapi wedok. Yo wedok neh yo. Wedok meneh. Mana kemana? Didol. Dadi 10. 10. Sing loro didol. Dol. Tukono motor. Motor apa? Motor sing anyar. Motor apa? Honda Parium. Parium dengkulmu anjlok ngono. Pario, Honda Pario. Pario. Wah, starter. Gak iso deng ngegasmu gak iso. Kiting di starter alah anyar kan iki jes kowe jempolamu nak mecet double starter iki ditotok kanggo pongolan wis butuhe ditonyor ye jes jes sore-sore ngejak bojone mergo nganten anyar ning alun-alun iya wah pake ngasike ngobrol karo bojone ora ngerti nek ngarep tikungan ana bu ana dol meneh tukokno pitik lho mosok ndak dadi rosokan. Nek iso ya sing ati-ati, Mbak. Nek iso tapi sing ati-ati mergo mlaku-mlaku kudu ngerti dalan. Seneng ning kudu enek ukurane. Iya. Lah sing diarani jentik manis. Jentik manis wong wedok kudu dipolatan manis. Manis. Sing lanang kira-kira lunga kerjut iki polatan sing manis ben seneng atine, ben bunga atine. Oh iya. Jentik manis. Penunggul. Aja ngunggul-ngunggulke awake dhewe ben wong liya sing ngarani. Penunggul. Penuding. Aja didingi awake dhewe nek awakmu dhewe urung bener. Ah pinter. Bocah kaya pil kabeh tulat. Mbak, pinter Mbak PLKB iki. Sing diarani jempol. Nek wis pentang perkara sing nglakoni insyaallah jempol munggahing bojone. Keluarga, ya. Ya dibarokahi. Dibarokahi ki selawatan, dibarokah. Apa mau? Selawatan. Lawatan nek sing do mrambat ning kalenan dipangan wedhus iki. Kuwi lawatan. Kuwi lawatan ya sang setan. Lah selawatan nare, selawatan itu sarane selawat ya? Selawat Tombuati, selawat Nabi, selawat Badar, macam-macam. Ana selawat Blandar tak jebleh? Enak, reng usuk ya ana. Lho kok tekan reng usuk? Badar, duduk Blandar. Oh Badar. Salatullah, salamullah, Allah toga Rasulillah. Salatullah, salamullah, Allah toga gak, selawatan rebana. Kowe sing nyanyi aku pemusike. Ya terus. Dadi nak penyanyi tanpa musik ibaratnya nyayur tanpa garam. Sirahku lho. Sing muni lho dongokno. Ya penak ta. Kendang dangdut isane muni dit disurung. Ya penak ta kuwi. Meneng kok meneng kowe iki meneng. Iya iya. Gak iki senare pedhot nak iki. Pedhot apa urung kok lebono ngene. Loro mak ngono. Mau gak senar pedhot mau. Cek piye? Salah. Ah iya. Aduh. Lah. Kok muni kabeh. Kok muni piye kuping kok jewer ngene kok. Kowe wae ya. Selamatan. Iya. Selamatan. Iya. Salatullah salamullah Allah toga Rasulillah Salatullah salamullah Allah ya sinagamilah daripada kita pacaran lapo lapor bilang sing laku kuwi ngomong kowe penak arek ngomong kowe penak men to. Ya alon-alon. Alon-alon yo. Yo. Salatullah salamullah ala toga Rasulullah. Salatullah salamullah ala yasin kami dari pada kita pacaran. Lebih baik kita selawatan daripada kita Al-Qur'an. Salatullah salamullah. Allah toga Rasulullah. Asale sapa telo. Kok ditutuk iki bayar.
ana e selawate tekani jethuk lho kowe iki dumber-berus tak mlebu untang anteng ngene wis aku protol ke sono kok raup kok iya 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 nanu gong ben penake duet wong ngono lho oh iya duet carane aku nak asmung selawatan heeh kok karek nutukno oh iya butuh aku nyauri ya iya jenenge dikolaborasi iya iso nak dilabur telasi aku kolaborasi ya le ora kok dilabur telasi Salatullah salamullah nyauri duh nek marang ngono ku piye lare pokoke nyauri pasti nyauri ki salatullah salamullah ala tuha rasulillah heeh heeh 400,000 asem heeh tok iki asem alah alah iya iya kowe langsung nyauri mau ya nyilih jaepong Jaipong kan jauh ini sidik-sidik langsung ya kere lah ya 1, 2, 3, 4 awan turu bengi ngompol ngebok ngompol ngompol apa mulai ya yeah. Salatullah salamullah saiki yo saiki ya alato rasulillah aduh urutane kowe mung gedeng ora aku sik wengko aku sik wengko yo ngos yo ngos iya teng kiting Salatullah salamullah Salatullah salamullah Salatullah salamullah Ayo ya mbok konko Duh ya Allah ya Allah Duh Mas teng koyo terus penutupna tonggong kok terus penak nak Lah wong nang jero rumah ngandhani kok. Salatullah salamullah. Allahur rasulillah. Allahur salamullah. Ala yasin habibillah. Kok matek sih. Indung-indung kepala indung. Ana Jawa Barat kota Bandung. Di sana di sini mendung mata melirik kaki kesandung assalamualaikum waalaikumsalam lho kok penak men lambemu le lapo kowe ya men entonasine karo melok dawa to go oh melok dawa assalamualaikum Waalaikumsalam. Aku iki arep gawe pantun. Iso wae angger ana sing nuntun. Ana sepur asepe metu dhuwur. Ana mantar asepe metu ngisor. Nek sepeda asepe tidak ada. Nek uwong asepe metu bokong. Lah kowe nak wong duwe asep. Oh duwe, Dil. Duwe sing duwe lho. Wis sepur asepe metu dhuwur. Montor genah nak asepe metu ngisor. Sepedae asepe jelas nak tidak ada. Enak wong rek. Lah wong gak metu kene. Ngene kae. Iya metu bokong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku iki gawe iso wae anger aja akeh-akeh. Deluk sithik ta iki. Iya. Ana setir nak ming sekudu muntir. Ana sendel. Lah kok keset ngisor udel. Anek rodo. Barang loro kudu padha. Anek garbu. Nak wis begal terus mlebu. Ketok sarungmu. Lha apa? Deblan wis media penarangan. Heeh. Enek nek megar terus mlebu ra sarung piye? Lha kowe muni apa? Garbu
Weh ngerti ngerti bentuk garbu. Ngerti to ya. Garbu ra bentuke ngene. Ngene. Ngelek tanganmu ngelek tangan. Maksudnya iki mengaku yo melok pragakno setan. Garbu bentuke ngene. Kuwi nak garbune rapet. Heeh. Parasi mlebokno rodo angel. Lah terus. Lah nak wis begar rodane mlebu. Nak wis begar terus mlebu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pantun iki digawe wong loro. Iso wae aja nganti purno. Eneng krikil keri-keri no sikil. Ana kricak. Lah keri-keri no kricak angge kringet. Keri-keri rondo anget. Anek kripik keri kegawane aku. Mau dhek gak wani lah apa jorok nek iki ora jorok mau nek kripik yo cah iki ngeres pikirane cah iki ngeres yo ngeres lewele genana kricak kri-krino tracak sotel gak mungkin jorok krikil kri-krino sikil keringet rondo anget kri rondo anget lha nek kripik gak wani lho apa pintek kalah ala mulai to jangan kamu asosiasikan sing ora-ora tegesnya dibuk parek nanggone purno nek ora ngerti tak kok kowe iso lho iso nang aku sing gawe kok le kowe sing nutup aku sing gawe oke ora masalah. Waalaikum salam aduh lah aku nyawuri piye lho iki nggih nggih salam nek lho ya kudune ki engko wis dadi kekku iki mu wekku dhewe lho saiki piye saiki kowe mau ngomong apa dhisik? Assalamualaikum. Lah aku ora waalaikumsalam to nek. Lah iki nggonku dhewe. Rantuk kowe. Waalah. Nesu to. Nek wis kowe ngawiti kudune kowe assalamualaikum to le. Oh nek lenggo nggo nggonmu. Ora ngandani yo. Assalamualaikum. Waalaikum assalam. Pantun iki tak gawe wong loro. Ana wae anger aja nganti purno. Ana kricak keri nang pracak. Ana krikil keri-keri nang sikil. Ana kringet keri-keri rondo anget. Ana kripe kriuk-kriuk. Sik. Kripe kriuk-kriuk, Mas. Nek ora kriuk-kriuk berarti mlempem. Oh, kripekmu kriuk-kriuk. Wes aku gak wani tak dereki kripek itu kriuk-kriuk. Mulake to mulake. Nek kowe ora iso nyanyi tak lurusno. Iya iya iya. Ning ngene, Gong. Apa? Kowe tak jak ngobrol seneng. Seneng. Tak jak nyanyi seneng ya. Seneng mergo ning kancane. Nek ngomong-ngomong utange balekno. Lah. Aja mek seneng to. Aku utang ning nggonmu pira? Ya Allah aja ngono, Gong, kowe, Gong. Lah iki wong tuwa lho. Utang kowe ora nti dhuwit, karo nang omahku tak sili. Iya, iya. Kurang piyene aku? Utang pira aku? 200.000. Kadar dhuwit 200.000 pira? Lah, wong iki kudune dhisin aku iki. Lho, piye lah saiki lho? Wong sing utang rung kepengin nyarik, mutang nang nagih terus. Isin kudune kowe. Ya ora. Lah kowe nagih nang nggonku ping pira? Ping papa, wis tau tak weki. Lah iya nek nagih terus. Isen kudune kowe. Iya lho. Nesu to. Saya kudune ngono ya aku di sini-sini ta iki. Jane. Wong ngamu lho ora iso. Dhuwit 200.000 sesuk aku butuh, Kong. Jan 12 angan kudu enek dhuwit. Janji ora enek dhuwit. Heeh. Titeni lho. Apa aja ngancam model. Aku ora perkara ngancam. Perkara 200. Kowe tempo nang nggonku wis pirang sasi. Iya. Tapi tempo seminggu. Ngancik 2 minggu 3 minggu ngancik sesasi 2 sasi gak mbok balik-balikno. Aja ngancam. Ning sesuk dina kuwi aku butuh dhuwit. Iya iya. Jam 12 awan kudu enek dhuwit. Ngene lho, Dek. Janji nek gak enek dhuwit. Iya. Titeni. Apa? Ngarep omahmu. Iya ta? Ngancam. Angger gak blak, gak mbok sauri. Heeh. Ngarep omahmu angger enek banyu blabar-blabar titeni. Lah kuwi tenung tak e, Dek. Ora. Santet kuwi. Ora. Lah apa? Sapi nguyo. Lah ya Allah Gusti, Gusti. Nah, jam 12 awan kudu dhuwit. Iya ta kuwi. Mengko utang ora meruhi bojoku. Oh, sote untunge nagih bojoku ya ora ning omah. Ya nyatane upama ning omah bojoku ya gendeng ora ngretung dhuwit. Wong mripate ya wis klebon karat. Nek ya gak apa-apa ngene iki. Ngomong jam 12 singku ana ning dhuwit, nara ning dhuwit singku terus piye utangku? Mengko sote kaya setengah ngancam yo.
Ya jarene wong pinter kan nak utang kudune nyaur nyilih balekno. Gandeng iki aku urung duwe iki ya. Dablek ya kena utangi wani tukaran, angger tukaran lunas. Utang jagung nyaur jagung, utang beras nyaur beras, utang duit nyaur padu umum. Aku ya kerep kuwi. Aku ya untunge bojoku ya rapati ayu. Cita-citaku nduwe bojo elek karepe anggere kena tak apusi. Aku ya ngono. Nek yo sayang sithik ora tedas tebon wis aku. Ning gak apa-apa. Nek ya aku saking sayange tak ingu sak matine. Burung nak burung mati burung tak pendem. Tenang. Aku cita-citaku apa tak balekno ning mboke, mboke wis do mati. Iya gak apa-apa, engko jam 12 kana. Wis sayang to ngrasani aku. Sayang. Wis suwe to ngrasani aku. Aku padamu sayang. Lho ngono iki jenenge bojo to. Gak sayang. Kok apik lakohamu le. Lho. Lah wong bojo nek ngundangne wong lanang rek elek. Lah kowe padha wae nyangar karo wong wedok. Lha apa? Mbek mben nalika anyar-anyaran. Iya. Wong awake dhewe iki nek dadi nganten kaya sing dinyantenke sing bapake sing tuan rumah kene. Lah ora dadi ngantene sing digawe dipaesi nok kono kok. Awake dhewe dadi ngantene cekel hansip. Lah kowe celuntrangan nok. Celuntrangan salah ya kowe. Lha apa salah aku? Semayan terus kok aku wis moh-moh mbok perkosa kok. Lah ngono kok ora duwe isin. Aduh. Tenanan iki. Kok tenanan nyambut gawe ya tenanan. Dik. Ora sudi. Dik, sayang. Ora ora sudi. Ya. Ndik mben nalika anyar-anyaran ya muni sayang. Iya iya. Aku sok nek dadi bojomu aku gak bakal kasar karo kowe. Gak. Enak-enak karo enak wong loro. Enak mangan yo wong loro, ora mangan yo wong loro. Iya. Janjimu ndi, Mas? Bareng saiki kowe nek slot tuwek nek terus gak apa aku kene mbokku malah mbok patek-patek karo bareng. Ndasku remuk engko. Remuk ra urusan. Bengen aja idir manuk ning ngarepku. Lah idir manuk. Aku bengen aja diadol gethuk ya, aku ya mah. Lah lumrah nek gethuk enak apik no gethuk blenyek. Aku sebel rasane. Lumrah gethuk ya blenyek. Lah iya blenyek. Ora ono gethuk gethuk nek atos yo ora enak. Wong lanang nek ora rak duwe matur nuwun karo wong wedok. Matur nuwun sayang, lah kemayu. Omong-omong wong wedok lah yen kemayu. Iya. Salah ki Mas nek nek cek kowe nyalahke aku, kudune ki mikir kowe dhewe. Sadurunge nyalahno wong wedok kowe dhewe mikir, duwe manuk ora mbeju aji, wengkong ora. Oh lah. Kaya genah-genah omono. Gene nyalah-nyalahke karo tape sing tak gol. Gene apa ki manuk ora mbeju aji ne negele jos. Lah. Jos apa? Tuger. Tuger. Ngono wis ora tau dile. Dek perkara manuk banteng bosok malah engko. Sembrono ngomong. Wong wedok yo aja ngumpul karo wong lanang. Aku bener apa ora antuk kowe jane iki lho. Bapakku salah. Dek salah. Aku dintukke kowe iki ben besok jarene iso makmur iso penak. Saiki malah kebalik. Aku biyen jane ra dintukno kowe. Gini. Pakmu. Lah kok ana kepek mbok pakku kowe. Wis mati kok. Ya mati malah tenang rasa ngingoni. Ini sayang. Dah aku wis sak. Aku luwung ora rasa sayang sayangan. Sak ake. Bocah wis anak yatim. Ranti mbok pak. Iki lho lapor neh. Bojo ki nak disayang yo. Yo nak sayang yo sayang rasa gremet-gremetan ngono. Yo dianggap ora ana wong. Saru lho ana pecah cilik-cilik akeh no. Ngene lho, Bro. Duh. Bojoku yo, bojoku ngundang kok, Bro. Oh alah. Teket sisan kok. Ngene lho, jenenge wong mesrae rasa didodoke karo tangga teparo, Mas. Ngerti nek kerukunan dalam rumah tangga iki harmonis ora kudu didodoke wong. Ya dianggep ning jero kamar, lho salahe sing ndelok. Aku iki dadi nganten anyar mbiko kowe iki. Walah remuk gedheku dontak. Dadi jeneng cah cilik-cilik kuwi. Lah salahku kuwi dhewe omah gedhek. Nek
di rumah karep kan kaya bapake iku ora iso kena bintik. Eh modele bur saiki. Bur-burmu ora mejaji iki. Sing penting iso mbolong ngono. Nek sayang. Piye, Mas? Sotel ndek mau rene. Ya nagih perkara utang duit 200 kae lho. Ya kae wonge jam 12 ki engko wonge teko kene kudu enen duit. Lah kowe nak jek duwe celengan. Maksude kowe nak biasane ndokonmu duit kan ning kene to. Jong-jong kok tak doi ngene lho, Mas. Doi saiki kok. Ngene. Maksude didoi saiki kok. Lah didoi kok terus-terus ngene maksude apa? Lah wong gue dhewe wis tak bayar lunas kok. Oh, awake dhewe untung suwek kono. Lah kecuali nak kontrak anu jatah kontrakan entek yo. Kontrakane entek gak wani. Lah kontrakane ijeh kok. Bojo darurat ta cerewet ngene. Lah iya darurat kuwi mau sing marahi ngodi. Oh, cemang-cemang kok ngene lho tak critani, Mas. Heeh. Ngene lho. Iya. Kuwi dhuwit 200 kuwi asale ndek mben rak kowe mutang. Utang. Karo sotir. Iya. Lah dhuwit 200 kuwi lho, Mas. Maksudnya... Aku pengin tekon. Senajan dhuwit 200, nek gak jujur karo wong wedok ya bakane iki ya ora kar-karuan lho, Mas. Loh, aku ya jujur lah tak njeng nyukokno klambi iki ambil rop iki. Lho, dhuwit lek sakone sotel. Lho, kowe iki kok ora duwe apa to? Lah iya aku udah ngawur. Kok ora dewa to? Aku jarike tuku-tuku dhewe lho, Mas. Ya ora, kuwi lek utang bae. Lek utang. Ya nek di calengan iki sak jam 12, iki wis jam setengah kintal. Ora duwe setengah kita lu ngomong suwek kena setengah seperempat ya kuwi padha wae kuwi padha gebleke kuwi ngene saikine kowe ning kene ya piye wae wong jengene bubujuan ya, Mas. Jengene nek kowe anak jengene wong lanang susah wong wedok ya melu susah. Iya. Nah saikine kowe tunggu ning kene sedhiluk tak golek cara carane piye carane piye engko sik tak kandhani ngene lho, Mas. Iya. Aku kowe mau ngomong apa? Lho kok iki suwe-suwe ndak ya koplak kok. Lah ya maksudnya kowe mau ngomong apa? Aku mau durung ngomong kok. Ora ndungu kok. Lah alah kene lho sih kene. Adolah malah kupingku mbok emut tok. Isin-isin wong. Ngono kuping kok dimut makane kene lho, Mas. Wis sik iki metu kecapen iki. Jebok kowe iki. Kandane cece. Apa? Genggok apa? Ayo tak jeloki meteng kowe engko. Eh ngarani wong nek kopok curek rek. Ora kopok, saru curek. Piye, piye? Tak sido kandhen aku kowe iki yo bilani. Tenang. Bisa kowe? Bisa. Iya, manut aku. Iya. Ya. Tunggu ya, Mas. Pinter. Bojoku elek-elek ya kena jak maling ketoke. Iki ketoke ya ape kapus-apus ketoke. Ning ape tak ra tak nyangi. Heeh. Wes entuk. Entuk apa? Iki lho, Mas. Sik, aku tak anu golek ya. Lulah masore aku kon. Waalaikumsalam. Lho aku urung asalamualaikum are. Salahe ra lek gage kok. Enteni sik kuwi. Enteni yo ra gumah kok. Waalaikumsalam. Inna aktoina kal kausar. Lho iki koplak iki lho. Ya kowe tamu yo ana waalaikumsalam kok. Lah kon piye pertama? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho. Janjine piye? Iya. Iki wis untunge kok ya cepet rene. Aku iki meh golek pakan wedhus, ape golek godhong klanting gembilina. Piye ra siap kok? Siap. Wis dianono bojoku. Cocok, ya. Ngene iki gawakno. Ya wis kene. Iki aku meh golek apa ki jenenge pakan wedhus sik. Iya, iya. Lah kadek duwite digawa bojoku iki gawakno sik. Lah kok kok Duh, bucah ini piye lah, gak setepnya umat loh cah ini. Ini loro setep cah ini. Durala pura-pura.
lu tangi lu kipir duitnya nanti malah klesetan lu bocah kipir ya gong, lu cemetin lu dari uang ah lu kan anak pak polisi ini malah aku dari anak kue hei duitnya nanti ya mati ya kena hei lah mas hei hei aku enak uang nang kene oh kue tadil dek kapan yang mau marah dek pun dek kolon dek mang kolon dek mang mas terus dek mau dan ini biar rencananya kira biar lah karepe bojoku ya bisa ngono kuwi kok lah ini juga kasih ah mas tamu barang wong ana tamu barang yo ora sopan tinggal kuwi kowe iki lho wong lanang kok nyambut gawe ora tahu malah nyamene malah ngorok gah nak ayo mas tangi tangi mudeng ora iki ayo tangi nyaluk tang sik lagi turu ayo wah tangi ah mas ngene lho hotel kan wis teko lah gandeng gandeng aku mau rak wis mbok kongkon aku yo dadi wong wedok senajan piye wae aku manut yo heeh lah duwe ndi lah mas tangi tangi ya duwe ndi duwe ndi kuwi wong gak mudeng blas iki piye lho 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 lapo lah iki apa iki lho iki tamparnya lho lah lapo lah iki ini berarti bojoku bojoku mati gitu orang aduh sampe aku ini buat aku pakai orang terima deh orang terima lah apa? Bojoku ini buat pateni yang mati ini apa? Kriminal deh kriminal apa? Lho kriminal nyatanya ini bukti nenek lho apa? Lho ini lho lho aku orang mati ini lho nyatanya ono bukti. Mau apa rene? Kowe ora ono. Lah aku terus gumah piye kok? Wong iki aku wis butuh tenan kok. Ya ya nek dhuwit tak jasno bojoku ngono. Lah nyoh tampar cekel terus. Ngene kok. Lah nek bojoku ngene tetep kriminal lho. Iki aku ora trimo, Del. Aku kena lapor karo karo Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Lurah. Lapor Pak bojoku mati, Pak. Cadah kowe jono adah. Kowe iki padha wae. Dene pokoke tanggung jawab iki jenenge pembunuhan iki. Ora iso. Bojoku mati, Pak. Lah kok aja ngisin aku wae. Lho kok iki sing ora kriminal aku, Blas. Lho, wong rek mung kok kaya ngene iki jenenge mlebu jejak usus. Jejak usus, jejak kasus arek usus. Iya, kesusu kok. Lah gandeng bojoku kaya ngene iki mau mergo ana bukti sing kaya ngene. Tetep kok tak pelendiarakno, Pak polisi. Pak polisi. Pak polisi. Wah. Wah, lho bojoku mati lho, Pak. Aku lapor, Pak. Aku ora mateni. Lah nyatane bojoku mati. Wong sing mati ngantek ngene wis ten wis ngono. Lho, ana mati nek wis. Aku ora genah bare wis ten wis ngono kok. Pokoke aku ora terima ngantek. Wong iki mau digeret. Mas yang elek tanpa rupa iki bojoku, Del. Iya iya, Blah. Ya Allah to. Wis saiki nene apik-apik anaten. Wis ngene, Blah. Daripada aku mbok lapor polisi wong aku ora mateni. Iya. Padha apike ya. Kowe tak sogok ya. Mau bojoku rung tau nyogok kok. Lho bocah iki piye nek tekan nyogok bareng lho. Lah mau piye? Maksudnya tak sogok tak kei dhuwit nek kowe menang lho. Aku lapor polisi. Oh jenenge nyogok to iki? Nyogok. Wah. Jabang bayi didani. Lah dhuwitku do klet jangan-jangan lho. Lho wingi wis tak pisah-pisah. Dhuwit do klet yang iya. Ya Allah iki tak pisah-pisah no iki dhuwit pitik. Sing iki dhuwit jagung. Ora tak murno. Ya nek tak murno kok dhuwit jagung totol dhuwit pitik. Wis pokoke aku gelem mbok jak api-apian aten, watone cucuk. Ya. Wong aku kelangan bojo. Aku ra urung ora dadi rondo. Lah mongko dadi rondo e ra penak. Lah penak engko tak pekno Pak aku. Lah, mo Pak Am kader mlaku ning ngene-ngene. Ge aku. Ya. Jabang bayi itu kok cukup no ora sudi ah 2000 tak cukup-cukup Pak polisi ora terima Pak iya iya ya Allah ora polisi ngancam lho kelangan bojo Del iya iya apa lho
kok tak goi. Ya Allah. Kok tak mbok 10.000 cukup to? Cukup untukmu suwek iki. Bojo rek mbok aji trimo 12.000 ngene. Ra sudi aku. Yo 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 aku sak katon sik. Lho iki ape lho bojo tak aji 12.000 kok. Lho paneli arek. Lho. Elek omong bojo omong ngamuk ngene iki golek liyane ongel. Kok arek 12.000 wis pantes sebab. Yo ben dibuat nang rapat. Ojo ati mbok-mbok ya kene ngene iki yo engko ra entuk kembang atel. Yo yo tak 50. Lah iki nek apa mau turah ngono iki paling paling-paling iki morine nek ora morine patok iki tel. Morine urung. Urung ah. Mori iki sing digo buntel kuwi. Ya sing digo buntel lah tel. Ora usah dudu-dudu, aja tukokno mori ben irit. Nek tuku apa? Golekno plastik Korea. Ya Allah Gusti. Alah kader kudu putih, kader elik ya. Aja mbok anggap elek wong jenenge wis mayit iki yo mesakne no tel. Kowe iki upama upama ngamal iki baru kamake ning kono. Lah patoke ndi? Ya Allah dipatoki mbak ya. Iya ya tak gue itu tuku patok. Oh, gue tuku patok. Ya Allah. Lah bumbu arep beras arep pitik. Ya Allah Gusti. Lho aku ora duwe kaya kok tel. Wis ngene. Tak lapor polisi. Ya Allah polisi terus. Ngene, mau nak kepengen bumbu Lombok kurang pedes aja ditukokno Lombok. Kok napa? Golek nang Remason. Eh Lombok sih. Lombok saiki murah. Ya, 50.000 wis. Ditung lali ngomong. Bojo ya pekok tenan kok. Ngono ki ora usah mbok kakehan mbok laporno polisi. Lah aku wong mati digeret rono, ape ra melu lara. Ape melu wong aku mati. Kuwi ora usah ngalor ngidul sing lara ki gunduku. Mas, iki ya. Heeh, iki ya. Lah wis kene saiki ngene. Tukang mas. Mas ngene lho, bojomu li gara-gara Mas, iki aku rak kandha ning arep urusan iki nek wong urip ning alam donya iki kakehan dosa, mesti matine iki yo kakehan sekaratan. Apa? Ya wis ngono karepe, pangerpro dibuntel ae ngono. Mati aku kongkong iki. Ya aku wis buntel lah susah iki. Yo, marine kudu akeh mulakno. Iki ngopo to dadak tantang barang? Lho sekarate yo rene lah kesusu apa linggih? Lah nek aku mati kan kudune turun. Ana wong mati linggih. Acting-actinge wong nangis karo wong. Duit pira? Duit pira? Actinge wong nangis ya angel. Dudu kok. Alhamdulillah. Ya, jane kena. Sakale ora ngedopose apa. Ora kondisi ora pas. Eh, lho kowe iki ngopo to? Wis bali ngore kene. Turan iku nyepet. Papa rek. Ya aku ah Mas sing buntu rek. Ngadeg kok.
siji. Siji. Aku siji ya ta. Duh. Kowe loro. Kok sing abang. Wes kowe peneng kok kowe gendeng soalnya aku ya loro lho ya. Aku loro ngene. Kowe telu. Aku telu. Aku ya telu lho ya. Kowe meneng kowe gendeng kok. Kowe telu. Utahe telu padha telu. Roto. Ini lho, nek ora roto ya ora apa-apa. Iki dhuwitku gawane dhisik. Mergo aku duwe urusan, aku pening warung tulik tuku kopi. Lah ya ki dhuwite gawa to. Lho, lah iki dhuwit iki ya ben ning kene utuh. Lah aku mau wis tinggal dhuwit ning warung yuk, Mas. Heeh. Cek uta. Ijek utah. Iya ya. Iya ya. Lah, wedok. Kowe nak gendeng ya tulus lek gendeng. Nak mau duit ya wis. Iki sesuk tak gonok toko mules. Ya Allah Gusti. Luwes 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 kok. Heeh luwes. Apa tak toko sarung. Ya ya. Wong wedok anggere wong lanang duwe duit kok. Joko tak kok enak umum. Ya ya. Ini iki apa tak nggo toko kethu, tak nggo toko baju muslim, tak nggo toko sarung. Lah terus duit nak kasir tak wehno iki lho duitmu kan ngono aku wis tak adalah apik le tumindak kowe apa kurang ajar kowe mikir kowe iki wis tuwek ngene Del wedokane lah ngono ngene Del adalah iki mau yo wasan wong ngene lho kok ukarane bojoku Del digawe ngene iki mau yo ngono iki ngene ya pelajarane kowe kena semoyo nek aja nganti ngapusi gak mergo nek kowe ngapusi sak wayah-wayah kowe butuh tanggo teparo ora mungkin percaya karo kowe ngono iya iya sing gedhe pangapurane Del gak iya aku yo sing gedhe kae sarutan yo sepira lupetku aku njaluk ngapura yo sing baku ngene Del yo wis aku sing gedhe pangoporane wae penting iki awake dhewe ming panglipur kan pandengane sing bapak sing kagungan kersa heeh ya yo heh pangutan mau sing urung diayahi heeh sing ayahi eh koyo ngono pandu dalem penyanyi sik to penyanyi ya penyanyine jiko kok Malaysia jare Mas mosok adoh ora umum ah lha ki nang Malaysia tek ngojek ngono tekane kene kapan? Aja kon ngojek jane. Jane kon mbrangkang wae. Kok ana Malaysia rek ngojek. Wong mlakno sok nang Mas nek utang ya ora sane nggone tangga karo kanca. Sini. Lho, Jabang Bayi kuwi penyanyi kok Malaysia? Jabang Bayi tak dereke to anu wong tukang asah-asah. Iya. Ngono. Lho iya. Iya, Rek. Heeh. Yo kene. Kayak babon urin nek iki. Bintang penyanyi. Asanti. Ya. Gak lah, Bu. Gak ndak. Ayo diaturi apa pamungutan mau? Apa diaturi lagu wajib dhisik? Ya endi sing jare sing mundut lagu mau endi? Oh, oh wis bali gak sedo wis. Wis bali. Iya. Ora sedikei bali yo. Ora sedikei. Jalukane Makadir gandeng sing mundut. Ora sing mundut wis muleh. Sing njaluk wis muleh gak sah ganti liyane. Ya. Sambel. Sambel Kemangi. Ya monggo Mas sambel Kemangi. Cocok. Soko kahanan dalu menika matur suwun dumateng bapak ingkang kagungan kersa sampun ngeparengaken dateng ke ketoprak langan Marsdi Budaya sarombongan mugi-mugi samangkinipun dipun paringi barokah sak keluarga mugi tamu undangan ingkang sami lenggah monggo dipun sekecaken krawuh HP menapa wontenipun monggo dipun sambi nek mboten wonten monggo nyambi kula mawon yo balungane
Aku sing ngendang sik iki. Eh, balungane sesuk disop. Iya, yeah. aku buka kendang sik iki. Nenek kendange apa hubungane karo balungan? Oh, balungan kena disop. Bye.
nyambut gawe najan lawuh tempe nek sehat awake. Tentrem kumpul sak luar ke aku nrimo watone pokok seger waras kayamu klumpuk nok kanggo prajati sawah uga tuku bibit lan rabuke mangan saben dinane sego sambel kemangi bawang murid panah nalanjutnya yekakak merasa merami semuanya kegadane ranam ikutnya serengkeh panjabut kape penyanyi dongen tutang. Wong ngiri kakean mangan jagung bakaran yang ngono kuwi. Kowe iki sing ngono tutang. Ora njuk duwe ewo, tatu-tatu tae. Kowe wedok muni terus kok. Lho. Menah iki. Iki lho mbok korene. Aja mlaku kowe. Lah mlaku iki mlaku suarane kok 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 ngu. Kok jaran lanang. Jatuh apa sih ya? Mau sing raketang sapodo raketang sapodo ya ya kanggone kaum santri ibu ibu muslimat iya mau gak enak ya pak ya? Hah? Gak enak ganti ganti ya dalam pak tarik rapopo oh tarik ora apa-apa mas ditarik mas ileng. Aku gak kunino narik ya pak ileng gogoreng teng teng jok eh raketang sak apa tuh jatuh rile sak babaan orang-orang sak bait.